Ayatina Faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahmah Kataba rabbukum ala nafsihi rahmah. Iki nak qiraah Imam Suyuti ngangge kasrah. Innahu man amila minkum su'am bi jahalatin tsumma taba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Utawi summa taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Wa kadzalika nufassirul ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Wa idza ja'aka lan ing dalem nalikane teka. Wa idza ja'aka lan ing dalem nalikane teka ka ing sira Muhammad. Sapa alladzina wong akeh yu'minuna kang padha iman sapa alladzina bi ayatina kelawan pira-pira ayat kita. Faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsi rahmah. Faqul mongko ngucap sira. Salamun alaikum, salamun utai keselamatan iku alaikum ing atase sira kabeh. Faqul lagum mongko ngucap sira Muhammad nyambuta sira Muhammad lagum maring ikilah alladzina yu'minuna bi ayatina. Salamun alaikum utai keselamatan iku ing atase sira kabeh. Kataba rabbukum ala nafsi rahmah. Kataba wis mutus utawa wis mesthekno utawa nggih mesthekaken qadha tegese wis memutuskan sapa rabbukum pangeran sira kabeh ala nafsihi ing atase zate dhewe rabbikum. Allah majibno ning zate piyambak ar-rahmata ing melasi makhluk ing innahu sak temene sa'an, maksudnya sak temene kelakuan ayyisa'na tegese sak temene kelakuan wa fi qira'atin bil fathi annahu badalun minar rahmati utawi dawuh nek diwaca annahu dadi badalun dadi badal minar rahmati saking dawuh rahmat. Man amila minkum man tesapane wong amila nglakoni sapa man minkum sange sira kabeh suan ing barang elek oleh nglakoni elek dijahatatin sebab tingkah ora roh utawa sebab krana ora roh minhu saking ikilah man surta kabeh ing dalem nalikane sebab nglakoni sapa wong ing suwan sumata mongkon li tobat sapa man eroja tegese bali sapa man mimba dihi saking sause ikilah amila suwan ba'da amalihi tegese sause nglakonine wong tobat andu saking suwan. Sakwise tobat wa aslahalan yo nglakoni islah, nglakoni pembenahan utawa nggih cara saniki nglakoni pembenahan diri. Wa aslahalan nglakoni islah, nglakoni pembenahan sapa man amalahu ing amale man. Fa innahu mongko sak temene Allah. Allah hatik sak temene Allah ghafurun niku zat sing akeh nyepurane. Lahu maring man rahimun tur akeh welase bi iklan man. Wa fi qira'atin ang dalam siji qira'ah bil fathi lan fathah. Fal maghfiratu tegese utawi maghfirah lahu kediman. Wa kadzalika lan kaya mungkon-mungkon kabeh kama bayanna madzikra tegese kaya oleh jelasno ingsun. Ma ing perkara zikra kang wis disebut apa mah. Nufassilu merinci kita. Nufassilu merinci kita enubayilu tegese merinci kita. Al ayati ing pira-pira ayat. Ayil Quran tegese ingsun merinci ing Quran. Liya daru supaya dadi pertelo al haqqu barang hak. Fayak malu mongko nglakoni sapa wong bihi lan hak. Utawa sampean waca fayu malu mongko den lakoni apa bihi hak. Walitas tabina lan supaya dadi jelas. Etat haro tegese dadi jelas apa sabilul mujrimin, apa dalane wong sing salah-salah, etorikul mujrimin. Tegese dalane wong sing salah. Fatut tanabu mongko den doyo apa tarikul mujrimin. Wa fi qira'atin lan ing dalam siji qira'ah ditahtaniyati kelawan diwaca titik ngisor berarti wali yastabina. Sebagian qira'ah boten wali tastabina tapi wali yastabina.
Wa fi ukhra lan ing dalam qiraat sing liya bil fawqaniyati kelawan di titik dhuwur diwaca walitas sabina wa nasbi sabilin lan nasabna lafat sabilin jadi diwaca walitas sabina sabilal mujrimin sebagian qiraat ini walitas sabina sabilal mujrimin khitabun te dawa walitas sabina iku khitab din nabi maring kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam berarti nak manani walitas sabina lan supaya paham sira Muhammad utawa ngerti sira Muhammad sabilal mujrimin ing dalane wong-wong sing sesat. Kul ngucap sira Muhammad inni nuhidu ini sak temen ingsun nuhidu ku den cegah sapa ingsun. An a'buda ing yen to nyembah sapa ingsun. Ingsun disegah nyembah alladzina wong akeh, ing wong akeh utawa ing menapa barang akeh ora kudu tiyang. Tatu nakang nyembah sira kabeh tak buduna dese nyembah sira kabeh min dunillah saking saliyane Allah. Kul ngucap sira Muhammad la attabi wa ahwaakum. La attabi ora anut ingsun. La attabi ora anut ingsun ahwaakum ing selera utawa ing hawa nafsu sira kabeh. Fi ibadatiha ing dalem nyembah alladzina tad'una min dunillah. Qad dhalaltu idzan. Qad dhalaltu teman-teman sesat ingsun idzan nalikane ngono. Ini tabatuha lamun anut ingsun ha ing ikilah ahwaakum. Ini tabatu lamun anut ingsun ha ing ahwaakum. Wa ma ana minal muhtadin lan ora ana sapa ingsun minal muhtadin iku setengah saking wong sing untuk hidayat kan. Kul ngucap sira Muhammad inni ala bayyinati mir rabbi. Inni sak temene ingsun ku ala bayyinatin ing atase siji kejelasan, siji hakikat utawa kejelasan. Bayanin tegese siji kejelasan. Mir rabbi saking pengiran ingsun. Aku iku ngiyakini tenan kejelasan tentang pengiran. Tapi wakad dabtum bihi lan mendustakan sira kabeh bihi kelawan ikilah Rabbi. Wakad kadabtum hale teman mendustakan sira kabeh bi iklan Rabbi bi Rabbi tegese kelawan pangeran ingsun. Haitsu asyraktum sekirane nglakoni syirik sira kabeh. Ma indi ma tastajiluna. Ma indi ora ana iku ing sanding ingsun mau te apa wae tastajiluna kang agage sira kabeh. Kang kesusu sira kabeh bi lan ma rupane nal adabi saking siksa. Inilah hukmu illa lillah. Inilah hukmu ora ana utai hukum. Mal hukmu tegese ora ana utai hukum fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Wa ghairi lan saliyane dalil. Ora ana keputusan. Ya terus kula baleni. Inil hukmu ora ana utai hukum, utai keputusan, kepastian utawi ketentuan. Fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh wa ghairi lan liyane dalil. Iku illa lillah kecuali krana Allah. Utawi ilalillah kecuali sebab apa? Terus yakusul hakoni. Ini hukum ilalillah. Nah, Al-Quran ini gitu. Yakusul hakoni. Yakdilah. Nah, teng jalalan yakdi manjen piro ae mengke kula terangaken. Yakdi mutusna sapa apa? Al-qadha ing keputusan al-haqqa ingkang bener. Nah, kira ae kita niku yakusul napa? Haqqa. Yakus suner mutusna sapa Allah utawi gawe kisah sapa Allah al-haqqa ing perkara hak wa wa hale te Allah iku khairul fasilin iku api-api edat sing gawe keputusan ail hakimina tegese api-api edat sing gawe keputusan wa fi qiraat lan ing dalam siji qiraah yaqusul haqqa berarti inilah hukmu illa lillah yaqusul haqqa wa huwa khairul fasilin yaqulu tegese ngendikan sapa wa ing hak. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar utawi lagu maring kufaru Mekah. Law anna inti ma tastajiluna bihi laqul amru baini wa bainakum. Law anna inti umpama sak temene iku ana ing sanding ingsun. Mau te apa wae tastajiluna kang amrih tergesa-gesa sira kabeh di iklan mah. Laku dia kene den putus napa alam roho urusan beni ing dalam antaran ingsun wa benakum ing dalam antaran sira kabeh
bi an ajilahu lakum gambare al-sento ngesusokno ingsun hu ing kilah amru lakum maring sira kabeh wa astari halan istirahat sapa ingsun walakin nahu tetapi ini utawi ikilah al-amru ku indawa ana ing kersane Allah wa wa Allah wa alamu dat sing pirsa utawi sing luwih mirsani bizalimina kelawan pira-pira wong sing dolim mata yu'aqibuhum kapan nyiksa sapa Allah ing dolimin mun kula terangaken sing niki sing ganjil menyangkut ilmu qiraat kedap kula terangaken sing menyangkut ilmu qiraat terus niki sing terutama sing nate ngaji kitab kersane kesepuluhan niki niku tafsir Jalalain. Jalalain itu dikarang oleh dua imam. Nggih. Jalalain itu dikarang oleh dua imam, yaitu Jalaluddin Al-Mahalli dan Jalaluddin As-Suyuti. Terus dua Jalal itu terus dikasihano jenenge Jalalain. Dua Jalal jenenge niku kembar Jalaluddin Al-Mahalli. Sing tunggal Jalaluddin As-Suyuti. Terus dua itu karena dua orang ditasihano jenenge napa? Jalalain. Lah niku rata-rata semenjak beliau ngarang sampai sekarang itu kalau cetakan-cetakan yang munakkah ya, cetakan sing cara sakniki pun lebih napa pun edisi tahqiq, edisi revisi. Niku rata-rata disukani mukadimah ngeten iki. Teng malane sampe nak ngaji teng kados biyen kula niku mesti wonten sedanten biasane nak teng Jalalain. Teng mukadimah iki kok ini artine mukadimah iki artine ngeten, arti bebas ngeten. Bahwa kami dari pihak penerbit, pihak percetakan mengharokati Quran ya, niki rungokno mawon nggih, mengharokati Quran sesuai mazhab mu'allif. Dan kadang mazhab mu'allif itu beda dengan qiraah masyhur. Ini ku qiraatu Asim min riwayatin apa? Hafs. Jadi Asim kadang murid kali subah kalian Hafs, tapi sing qiraah masyhur qiraatu Asim min riwayatin apa? Hafiz ya. Makanya itu mereka diterangkan tambihun nah ini niati mawon niati nuzul Quran tambihun liya lamal qari'u anna hadhi taf'ah qad intajat an ghairiha bimahasi nala tusa famin dalika dabtul Quran al-karim bisaklil tam. Jadi semua cetakan Jalalain rata-rata Qurannya diharokati ya. Tapi justru karena diharokati itu kemudian memihak salah satu qiraah. Dan kadang yang dipilih dua beliau itu tidak qiraahnya Asim bin riwayatin apa? Hafs. Ini kalau terusakan wali muraati huququl muallifin qad asbatnal Qur'an al-Karim ala hasbi riwayati Syekhon al-Mufassirin. Pihak penerbit pun matur bahwa harokat ini menurut Jalalain. Wa in kanat tukhalifu riwayat Hafsin. Kadang harokat itu beda dengan riwayat Hafs. Kados wau annahu man amila minkum su'am bi jahalatin fa annahu ghafurur rahim. Tapi harokat itu mriki fa innahu ghafurur rahim. Terus wau kados yaqusul haqqo wa huwa khairul fasilin. Imam Suyuti milih sing yasdil haqqo wa huwa khairul fasilin. Jadi ini kalau bantu, dan melane hafid itu benro. Jadi nak orang mau cek Quran ora pisih sampean ora mesti salah. Kadang wonge pengalaman. Lho benro sampean, jadi Jalalain itu jarang. Gitu. Kulo niku suhune Jalalain, mulai cilik kulo sinau Jalalain. Kulo boten piro khatam sinau Jalalain. Sinau jabak, nang ngaji mulang rong tau khatam. Nganti sak niki tenaga. Mergo mesti dimurid piro-piro. Khatam itu kan butuh kode pinter ya. Dan cara sampai ilmu ini tak pula khatam gampang, tak ulang kilatan selesai. Jadi khatam itu orang khatam salah murid, bukan salah guru deh. Misalnya alim itu 10 sampai 8 kan digubut kacak loro kan enteng. Ya tapi nak ilmu kula 10 sampai loro 4 kan akhirnya aku lemon kan. Jadi orang khatam salah murid, orang salah apa? Guru. Paham nggih? Niki kula gadah contoh kata mulai hari kula sinau Jalalain.
Dados pilihan Imam Suyuti itu adalah pilihan yang dianggap lebih pas dengan tafsir. Terus kita bahwa elek-elek krungu ana qiraat sab'a, ana qiraat asra, ana qiraat syadza. Yen nak tak hafid kan roe iku wis pokoke ana paket. Iki zaman gamelane Ki Arwani. Terus kula niati niki nuzul Quran lalawan ten ayat niku. Yaqbil haqqo wa khairun napa fasihin. Terus qiraat sab'a itu satu periode yang diakui banyak ulama karena versi, karena banyak lahjah. Lahjah niku barangnya podo, tapi kena lesan sing beda-beda itu terus beda. Jadi kayak cerita guyonan ana wong Tegal Cirebon ngaji ning Kudus. Alhamdulillah. Ilang elek diulang ora paham. Sesuk muridé cerdas. Memang dal saya dan dal Bapak beda. Mergo dal Pasuruan, dal iki dal Cirebon, dal Tegal, dal Kudus beda. Alhamdulillah. Jadi gurunya ngamuk, dalmu lho dadani dalmu. Tetap ra iso ngilate be. Akhirnya muridnya pinter. Dal saya dan dal Bapak beda. Repot, amun kena ngoten kan repot. Lah kula nu sering makmum tengene Tegal, teng daerah-daerah kulon. Masih kiai ngalim sundel langit ya tetap enak. Wa ilal maghdubi alaihim waladdallin. Lah ora murid Ki Arwani ya gremeng. Latihan menindot nak ning Kudus wis ngentekno beras 10 kilo mbar. Walau ndolin sidah, walau kurang tekanan, walau kena wong Tegal Pekalongan sak pengulan enteng walau dolin. Itu kalau Mak Irama kan muni wahasuna ulai karafiko nanti mata ya ra iso. Masih Bang Haji itu ra iso. Wahasuna ulai karafika. Ayo ya repot. Lewat iki cerita kira atapat cara sederhana. Mulane lho kira atapat iki kecelakaane dhewe. Gara-gara ngotot nguruti swara. Lah niku lho cerita. Gara-gara ngotot nuruti suara, kedengaran. Zaman Nabi baca itu kedengarannya kayak itu. Itu akhirnya Quran kudus sampai Timur Tengah yo bilang sirai deh. Mereka mesti ngadepi al-qawaid an-nahwiyah. Satu kaidah napa? Nahwu. Misalnya Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Tetap ditulis sok. Mereka yang ditemukan dalam mushaf Utsmani itu sok. Tapi secara lugat sing maknane jembara rezeki nganggo sin. Batata yabsutu bisaton niku sing ngangge napa? Sin. Akhire Quran diakali. Suarane sot ditulis sin cilik. Lah nek sing nulis kadung sin ditulis sot. Lha agak ora asal usule. Mergo nek dibantah nahwu nek entek. Sot ora ono. Ning sorot basata ora ono. Sing ono iku sin basato. Sing maknane jembar. Tapi bisik-bisiknya kerungunya kadang set, akhirnya bisa tadi ditulis set, tapi ada sini sih. Ya, jadi kayak bodoh-bodoh nih kok. Orang-orang karep. Lah sahabat rata-rata raro ilmu qiraat. Akhirnya dianggap sakral itu insan cilik-cilik itu asal usulnya raro. Lho tenan nih. Mulanya penting ngaji penting ben roh asal usul. Wis ditulis set ketika isen cilik. Nganti saat ini imam masjid ya beda-beda. Wasta alaihim bimusoidirin. Aku guruku macam itu. Wasta alaihim bimusoidirin. Ono kiai sebagian nangkep. Ono sini cilik berarti sokat lah kanan di sini. Jadi wasta alaihim bimusoidirin. Niku nu asal usulnya itu panjang. Dalam sejarah ilmu qiraat itu polemik itu panjang. Soalnya perdebatan panjang. Mereka lah jahit benten. Lalah dan benten-benten itu kemudian takut terjadi ikhtilaful qiraat secara ekstrim. Terus semua mushaf yang buatin standar di bumi hanguskan, dibakar sama Utsman. Kemudian Utsman menstandarkan Quran terus dikenal dengan mushaf Utsmani. Tapi Pak Utsmani itu ya tidak mengakhiri versi yang memang pernah ada. Sehingga kemudian tetap lahir qiraat apa?
Lah pas lahir kira asap anu nasib paling apik Imam Asim. Kadang ra iso dinalar tapi kadang populer. Ya contohnya waman aufa bima ahada alaihi wa. Kok takokno aku paling penceng nek harokat alaihi ya ora ono. Mbok alasane mergo jejer lafaz jalalan tek oleh malasan nek alaihi ya tetep bacane alaihi. Wong Imam Asim dhewe biasane maca alaihi, mung pisan iku tok maca alaihi. Ada ning surat Fatah alaihi sing liyane tetep napa? Alaihi. Gale cara nahwu ya tadi, tapi Imam Asim diwaca amal la yahdi illa ayu. Imam Sawi alim-alime wong ngek roti yahdi ya pusing kok lau dipiye ngono lapat kok yahdi. Jadi Imam Asim nasibe apik, mulane ora diarani qiraah sahihah. Mergo sahihah itu ora paling bener. Padahal kadang ya ora pati bener. Ulama diakali kira masyhur paling populer. Populer kan netral. Bener ora wae populer. Artinya yo kadang memang secara qiraah banyak yang enggak cocok kayak Ibnu Katsir, Imam Nawawi, Ibnu Amir kadang enggak sependapat dengan Imam sinten. Mana sama nak ngaji tentang Nazmu Syatibiyah, Qawaid Syatibiyah. Itu kadang Imam Asim berhadapan dengan ulama 6. Jadi qira'a Asim wahdahu kaza. Wa Qur'an al-Bakun kaza. Jadi dia dhewean sing maca ning ngono iku dhewe tok. Jadi qira'a Asim kaza wa Qur'an al-Bakun kaza. Maksudnya Imam Asim itu dalam hal ini sendirian. Dan benroh al-Qira'at. Lah Imam Suyuti sebagai ulama tafsir itu beliau punya hak ijtihad, yaitu beliau wis milih qiraah sing cara dekne dianggap sesuai kalian ilmu tafsir. Nah, Imam Suyuti nak maca kados yukhadi'una wa walladzina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Ora maca wa ma yahta'un ini tetep wa ma yukhadi'un. Ndekne milih sing iku. Tapi milih itu ora kena bintu, milih iku bintu. Nah, bintu mergo ora roh keliru. Tegale ana santri setor napa jenenge in qala inna wa safahu alaikum wa zatahu basatan fil ilmi wal jimr. Dari kancane wong ning Kudus aku lak nate setor Quran Kudus zaman kelas 3 yang sarang. Wah, sapam kok hebat Kang. Hebat modal Kudus sampai era hebat. Lah iku mergo salah. Wal jimr diwaca apa? Wal jimr. Nah itu antara bento tuh gale wayak tulunal seperti wayak murunan nasabil pisto. Nah cara Kudus bil pisto. Terus cara pondok kitab ora tau ngaji Quran bil pisto. Terus saya kata modelnya wis keliru mirip nama sama api setu opo. Nah urubillah mulane ngomong kitab kudu ngaji musafah ben ora bil pisak-pisak. Ora ana silsilah, ora ana sanate, diwaca bil piset mboten. Bil pisto. Lah ta Quran wong duwene iku bangga, bener sitok iku bangga. Ya akhirnya ya bangga tenan ra wong dia keliru lah itu malah. Dadi kira asap niku sejarah iku panjang. Nggih niku kadang secara napa nggih istilah teng itkon niku adaan di Quran wonten adaan wa tilawatan wa tajwidan. Lah adaan ini melahirkan satu polemik sing asal usule kok ikhtilaf sama. Beda riwayat, beda pendengaran. Jadi itu gale ya besutur rizqa lima jasa. Niku harap teng Quran rata-rata ditulis sod dikei sin. Ana sing ditulis sin dikei sod. Mergo nak didunakku menang sin. Sing maknane jebarno nganggo napa? Si. Golekno bahasa Arab nganti matek sing basa to ora ono. Sing maknane jebarno napa? Bahasa to, besi. Mulane ketika tengene surat Baqarah qala inna wa hastafahu alaikum wa zadahu bas. Totan nggih ngangge sin, tetep ngangge sin, ditulis sot sin cilik. Ngono ki wonten kiai snaket kula. Gak ngono. Masange sinu kadang ning isor kadang ning dhuwur bedane opo bar. Jarene nek dipasang ning dhuwur iku berarti suarane digeti sin, Gus. Nek dipasang ning isor ora digeti. Lah kok jare sapa? Jare itu sebenarnya. Kena hafid widul yo jare sing cah kitab yo mau krungu-krungu.
Ya repot kan jawab dua jari itu kan repot. Padahal saja jadi kalau cerita. Mulane penting ngalim tahqiq penting. Mesti ngalim tenan nanti kayak aku penting ngalim tahqiq penting termasuk maca kitab lu maca mukadimah. Jadi sakjane tiap kitab wis dikai komentar. Jadi itu teman ini mau dikomentari bahwa Imam Jalalain itu tidak mesti persis sama cara mengharokati Quran kayak riwayatnya Jadi kira mau Jalalain untuk janggal berarti kira mau mukadimah iki. Sakjane wis dimaklumatno. Ning ngarep pun disukani maklumat. Bahwa harokat versi Jalalain tidak mesti sama dengan riwayat apa? Paham ya? Jadi sampai nak moco ini Jalalain Qurannya kok beda. Dal saya dan dal kamu apa? Beda. Kurang. Mendang ya. Jadi itu menyangkut ilmu qiraat. Nah, riyen itu ngoten terus nganti saniki. Makanya saya kan pernah meneliti mushaf ya. Kulon gada mushaf itu mulai terbitan tahun pinten gada. Termasuk mushaf saking Syria, Mekah, Madinah gada sedanten. Itu mesti diberi mukadimah. Kados Quran Timur Tengah disekali mukadimah, sing tengguri. Kados Ghazali Arwani disekali mukadimah, panduan. Sing tengguri wonten panduan ya kados karangane Gus Maftuh Abdul Bar, Ilmu Qiraat terus. Yang jelas ini kalau niatin, jadi ini judul Quran kalau niatin, amen cerita ilmu, sekali cerita qiraat, dan ketara bintone sing rara qiraat mana betul. Qiraat versi itu kemudian oleh Imam Syafi'i itu dikumpulkan yang Qawaid Syafi'i. Qawaid Syafi'i ini terus dinazamno Nazmu Syafi'i. Lah Nazmu Syafi'i itu sebetulnya hanya ada kaidah umum. Terus kalian Kiai Arwani karena untuk memudahkan si hafid idol itu diterjemah terus dikumpul tapi langsung dipraktekno secara musyawarah. Tapi tidak dipraktekkan secara ilmiah, tapi langsung apa? Musyawarah. Maksudnya bunyi tak niatin, kalau niat ping dalam mau soal bunyi tak niatin judul Quran cerita ilmu qiraat. Yes, di riwayat mau secara musyawarah, tidak ilmunya. Akhirnya hafid itu yang memahami secara musyawarah. Misalnya, ya ayyuhalladzina amanu. Imam Hafiz tolong alif, berarti 6 harokat. Ya ayyuhalladzina amanu. Nah, Ibnu Amir mau rok alif tengah, berarti tolong harokat. Ya, jadi itu yang dari segi adaan, ya. Beda rok apa hanya dari segi mas, dari segi panjang pendek. Kadang beda niku fatal kados niki yaqusul haqqo kalian yakdil haqqo. Lah kaidah itu mestinya itu kaidah umum. Jadi misalnya ngeten. Setiap ada fathah dan setelahnya alif, itu maka imam ini membolehkan imalah. Terus kalian Kiai Arwani dicentani sing ana ngene iku ning Quran 3000. 10.000 ya centangane 10. Sajane asline nggih boten sedetail itu mau kaidah. Sebab iku kira ahliya nggih kul a'udzu birabbin nas malikin ilahin. Karena ana kaidah nek ana alif sedurunge fathah oleh imalah. Berarti wadduhe walaili ya ida tadi ma wadda rabbuka wa ma boleh. Karena secara kaidah sama. Lah imam paling antik ya Imam Asim iku. Beliau itu percaya kaidah iku, tapi mau ngimalahno sak Quran muk sitok iku majreha. Ya aneh to, harokate majreha mek mursaha iku persis iku ana alif sedurunge fathah. Majreha dimalahno mursaha ora, majreha wa mursaha. Lah nek Imam Asim konsisten ya model Muammar kok ambek Humaydi duet kiroah niku. Waduhe walaili dah tadi malah akhir buke apa? Boleh, walau akhiratu khairul laka minal boleh. Mergo mlebu kok edari malah. Yaiku ana alif sedurunge. Oh, berhubung mlebu kok edari malah yo pira ae malah terus. Termasuk kula a'udzu birabbin nas, mergo anas yo ana alif sedurunge fathah. Akhire kula a'udzu birabbin nas malikin nedul ilahin. Lah tapi Imam Asim mbok piye alatane milih malah peti tok-tok 30 juz iku mau milih tok-tok Mas Reha.
Ngono dadi sampean ora kira aben gak janggal. Dadi sakjane sing malah janggal Imam Asim. Wong kok edah tak mau nambane kok dipilih sih. Pinto. Tapi dia keramat, dilarang paling populer lah, yang penting keramat. Wong tak dunya kanggo dekne. Nah, jadi tahap-tahap berro. Jadi majriya mursaha harokate bedane ora bedane blas wong kok edah iku alif sedurunge napa? Itu gale kados qalu ya abana malakala tak manna ala Yusufa. Niku nek sampean ngaji ning Kudus entek ilat mulai notor pusing. Kon bejuca. Niku nak secara ilmiah niku pancen ana asal usule. Niku lho tak cerita secara ilmiah. Mergo cara sorof, latak mana karo kate iku salah. Tulisan ngono iku cara nahwu sorof salah. Mergo asline iku khitabun lil jam'i utawa khitabun bi dzikril jam'i. Asal usule. Jadi misalnya la tak mana asline la tak manu nali. Suwawu dibuang mergo iltiqa sakinan macam-macam intine iku dadi la tak mana. Lah kena apa kok becucu hikayatan anid dhammah al-mahdhufa. Mergo asal usule ana dhamma. Kaya kira atur rum. Jadi iya karena abudu wa iya karena ta'inu. Itu kan boleh. Waqaf tidak iskan, yaitu waqaf rum. Jadi ku ngikayahno nak nasta'inu rine dhamma. Jadi boleh diwaca becucu. Jadi nasta'inu. Ana kesan becucu ngikayahno nak nasta'inu harokate dhamma. Lah tak mana iku cara nahwu asal usule tau ana dhamma. Saiki mung dihikayatno liwat becucu lho, asal usule nahwune. Tapi ning pondok-pondok Quran asal usul ora dibahas. Pokoke setore kudu ngono. Kudu. Tapi ana asal usul ilmiah ya, asal usule ana napa? Ilmiah. Bulat Allah ben boleh. Lah dadi sama ada kaget, jadi sakjane kados Jalalain pihak penerbit niku pun sadar bahwa tulisan mushafnya Jalalain itu tidak mesti sama dengan riwayat napa Hafiz an Asim atau qiraatu Asim ning riwayat napa Hafiz. Mulane teng Arab disukani mukadimah. Mun Jalalain sampean ana bu ana mestine wonten danten. Teng mriki mesti wonten to sing napa liya lamal gorek niku nggih. Wonten to? Tapi rata ya, ana tapi tak dua. Moncong ya, satu sampean nak maca Quran harokatane Jalalain kok beda niku pancen wis pilihan. Jadi benten kalian bagi mas, nah niku krana salah. Paham ya, disebut ben boten kaget niki kan niku napa nggih. Nggih ben ngoten men. Mohon kula terangaken. Wa idza ja'akal ladzina yu'minuna bi ayatina faqul salamun 'alaikum kataba rabbukum 'ala nafsihi annahu man 'amila minkum su'an bi jahalatin tsumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Lah nek teng mriki harokate Imam Jalalain milih innahu dan kira kita annahu nggih. Ya Bapak, annahu dan kira kita annahu kabeh. Tapi Imam Suyuti milih innahu. Nah cara kok edan nahwu ya bener innahu. Mergo cara nahwu faksir bil ibtida wa fi bad'i sila. Jadi innahu dianggap satu ibtida. Malah Imam Suyuti ngarokati innahu mergo dianggap ibtida. Jadi kula nu maca ngalim Quran gune nahwu, kula riyen nyare alfiyah. Wong ngelotok kula ambek alfiyah. Mulane kula roh, kena apa Imam Suyuti milih innahu mergo cara nahwu luwih masuk akal napa? Innahu. Lah nek kok milih annahu lho apale annahu kok nek ora pilihan, kok apale? Malah ora alasan kan malah gampang. Lah nek anggo alasan dadak ngapal alfiyah barang. Lah nek apalan kan apal ku annahu malah beres ya. Enake mokong kan itu. Jadi pokoknya daerahnya baik, tapi kan rawan salah. Mati urip daerahnya tak penting tidak dulu. Mati urip daerahnya lah. Nanti pak baik mati, malah mati. Ada mati urip daerahnya baik itu, maksudnya lebih. Mohon ini balik yang tafsir ya. Terus
semenjak saya jelaskan ini, jenengan nanti kalau di Jalalain ada harokat yang beda dengan kiro atau asim min riwayat Hafiz, ampun kaget. Iku sing di jarak ya, di tengah. Karena itu memang pilihan mu'alif. Melalui dari pihak penerbit untuk menghormati dua mu'alif ini, saya menulis mushaf dengan standar pilihan mu'alif, pilihan pengarang, meskipun tulisan itu beda dengan riwayat Allah. Jadi mau jujur, jadi pihak penerbit harus jujur. Dene kowe kaget mergo ora mbok waca, ning ngarep iku mau ora diwo. Mane nek ana Muammar kira ambek komedi duet biro bisnis malikin itu yo wis bener ngoten, artine wis bener secara kaidah memang lapat-lapat itu boleh imam. Meskipun Imam Asim piyambak sing mriwayati Hafiz namung imalah wa qala tabu fiha bismillahirrahmanirrahim majriha wa mursaha. Bon nang ngaji tafsir malih. Wa idza ja'akal ladzina yu'minuna bi ayatina. Ini kan nerusaken cerita ini. Bahwa Rasulullah itu sempat mempertimbangkan Islamnya tokoh-tokoh Quraisy. Hingga ketika tokoh-tokoh Quraisy niku njaluk waktu khusus sama Rasulullah dengan mengabaikan du'afa muslimin. Niku Rasulullah sempat kepengen nuruti. Artinya nuruti du'afa muslimin, santri-santri yang ino-ino itu kan mirip. Mergo Rasulullah sedang nyambut tamu-tamu terhormat mergo tokoh-tokoh apa? Quraisy. Tomaan li iman iki. Mergo kanjeng Nabi arep-arep wong-wong iku nak menawa gelem napa? Sampai Allah didukani. Iman ra urusan Muhammad. Kowe ora perlu ngusir santri-santri. Malah nek ana santri teko utawa wong sing iman teko kudu mbok sambut. Yaiku kowe sing ngawiti uluk salam. Jenenge wa idza ja'akal ladzina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. Jadi misalnya bupati sowan aku bareng matur, itu sing tak rangkul pertama matur. Mergo ulama sing sitok umat. Jadi jajal wis nuduh rono sowan aku bareng bupati kok tak sambut wis. Mergo ulama di etika sambutlah yang lebih melas. Mergo ulama mesti kena itot wong kon rumah sing melas, sing sugih rasa diru rumah. Jadi monggo-monggo yai dahar, muga bupati wis biasa dahar. Monggo yai rotine didahar, muga bupati biasa makan roti. Lah anak nyambute karo ngono minyak. Lah iki cerita jelas nerusno hikayat wingi Nabi lebih nyambut tokoh-tokoh Quraisy ketimbang santri. Iku ditegur mbek pangeran. Mestine ra ngono Mas, mestine sing mbok sambut pertama adalah sing alladzina yu'minuna bi ayatina. Niku dadi ayat niki kaitane mek sing wingi. Wa idza ja'akal ladzina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihir rahmah. Lah niku kan sakniki, iki urute Quran. Kan sakniki ku iman. Artinya ya ketika sahabat itu sudah iman, itu kok nyambut sampai kanjeng Nabi. Iki antike Quran. Ya tapi sing iman ora ya trimo Umar, trimo wong-wong sing ya dhisik ya gentuk. Dadi cara mbok lem teman-teman Abu Jahal ya sini. Lah nek ngelem rugen teman-teman, nek ngelem santri teman-teman. Lah maka lulune piye? Niku ya tobat anyaran ae. Wong sing ngaji sing seneng kiai kadang mualaf tobat tadi wi. Mulane ketika Quran ngelem teman-teman yang sahabat dengan Islam itu rawan di sini si Abu Jahal Abulah. Mulane Quran diterusno annahu man amila minkum su'am bijah. Soal tahu salah itu mergo dhisik ra. Tapi sing penting saiki wis tobat. Pangeran sepurane gede. Mergo wong dilem Nabi ku masa lalune ya ora karo-karo. Lah nggih lho kados Umar misalnya. Umar itu kan sahabat. Termasuk papan atas, mengkola Pak Urroti. Tapi kan dhisik trimo preman pasar ukat ngono. Wong Umar iku gento, mangane dhewe nak ngenteni diduwong. Dhewe tukang gula. Jadi nak diduwong dari totonan terus untuk opang untuk mana. Wong preman segala. Budina nang puasa, praparan. Nah sing kedua ku apa pae mangan. Jadi dia jago tukang. Mulane ketika Umar wong Islam supaya Nabi entek ngono. Mergo nak ora diduga ya dulu wong preman.
Lalu Nabi itu pinter, sing masuk Islam wong soleh lemah itu rapati untung, sing masuk preman ra untung. Mergo terus kereng. Terus sampai Nabi donga Allahumma a'izal Islam Umar, Gusti Islam itu mulyakno lewat Umar. Nah Umar masuk Islam, Umar gendone. Saiki sapa wani menantang Muhammad ngadepi Abu Lahab? Padahal sing wedi Abu Lahab. Mergo gento wedine mek gento. Mulane takdire kiai iku mesti di umat mantan gento. Mergo duwe mantan gento kowe enak kowe duwe musuh abri utawa wong ora kebeneran sing kena mbok duwe iku jenenge pasukan berani napa mati. Gak berani sejahtera berani mati itu kan. Paham? Mergo sejarah Islam dhisik ngono, tahu dikawal mantan apa gento. Yaiku Nabi Muhammad wan terang-terangan dakwah tahu sik Umar masuk Islam. Paham, malah sing soleh-soleh kok ora pati nyali kudu matur nuwun mantan-mantan gento. Mergo iku sing wani mati demi kiai. Lha kula nyaya nyarat mawon sering tangga-tangga kula sing gedhe-gedhe. Mun aku jenengan iki musuh padha kula. Yo jenis piye? Maksude kula jotosi napa kula napakno. Penake dadi kiai, mulane sampean dijagal sing soleh-soleh. Wong kiai kok kancanan mantan gento, ora roh sejarah. Sejarah Nabi wani dakwah jarah itu Umar masuk Umar pancen gento. Masuk Islam pertama ini digoleki oleh Abu Lahab Abu Jahal. Kowe ijek ngalang-alang Muhammad bracok. Iku sejarah. Lah mulane artine ngene, ketika Quran ngelem Umar nemen-nemen gak demen di sini si wong. Tugale aku ngelem gendo-gendo sing saiki gelem ngaji. Wong mata lalune ora karu-karu. Dari Quran soal masa lalu sing suam bijalatin, tapi saiki sumata apa? Itu anggap bae Pak Anau furur rahim. Menawa silsilah ayat iki kena apa urutane ngono. Paham? Jadi saiki ya wis ngene iku. Mulane penting di rumah tangga gendo, pasukan berani napa? Mati. Cuman just wong wedi kiai wae ini kan wedi preman-preman sekelilingnya. Mergo terkenal kiai nak dilasani ku gak males. Mergo jare Pak Fuad rumah was-was. Tapi nak wong sekelilingnya kan tetap jotosi tenan gak trimo tenan. Wong kula diceritani ponakane Ki Habib Pasuruan. Ada dua preman sing mabuk. Teng omahe preman. Para premane mabuk. Lah niku wonten fotone Ki Habib Pasuruan. Lah iku sing kancane, sing ketuane preman. Ya ora do ngombe nang kene rek ana fotone Mbak Hamid gak enak. Jare sing sitoke, wah mau foto. Lho niku dua preman jotos-jotosan. Mergo sitok belati foto. Lah kowe kan ora ana wonge gak karismatik. Ana wonge tetep do minum, lah terima foto. Jadi saking karismane Ki Hamid itu fotone wis dihormati preman. Lah aku wonge ora dihormati. Intinya sejarah itu berulang. Jadi mulai dhisik sing seneng nabi, sing seneng ulama ya mesti ana mantan-mantan preman. Terus sejarah itu terulang paling ekstrim itu peristiwa Khalid bin Walid. Khalid bin Walid itu panglima musyrik yang paling canggih, sehingga berkali-kali wong Islam kedodoran, nak pas wong kafir panglimane Khalid. Perang Uhud itu wong Islam kalah itu secara teknis militer, mergo presiden apa panglimane wong musyrik itu Khalid. Nah dari tarik-tarik zaman sahabat tidak itu mergo pasukan sahabat medun ke gunung. Iku saiki tak tambahi sitok dan karena wong musyrik dipimpin oleh. Jadi tak tambahi aku sitok. Jadi sitok. Ora nape to? Ape to jenenge kiai apian nabi. Jadi kesalahan pertama mergo rumah tu Rasulillah, pemanah-pemanah iku ora nuruti instruksine Kanjeng Nabi kon tetep ning dhuwur napa gunung. Tapi sing kedua mergo pancen wong kafir dipimpin wong canggih jenenge Khalid. Lah sampean bener iki teoriku. Nak teori awal wis bener teori sing kedua, Pak. Artinya ngeten, Khalid bin Walid itu ngerti. Barang wong Islam ning dhuwur gunung rak pemanah. Mana kok dhuwur mengisor nak nemen gampange, paham bener. Tapi nak kok ngisor berdhuwur ra abot, wong ora bedil panas.
Bedil ngono misal mendut mati. Wes. Khalid pinter. Dia kesannya lari kalah. Jadi balangane onto jarang amat. Tiba itu apa tuh kasus sih bapak? Dia amat barang yo gelem ya. Onto, pokoknya gua di mulai onto, sapi termasuk amat. Itu didua kok ini ngisor kesane kalah. Lah sahabat itu kan terus tertarik wong kafir wis kalah berarti tinggalannya jadi goni do medun. Barang do medun jebule Khalid tak patukane gak lari kok muter. Jadi misalnya sahabat medun ke wetan, Khalid tak balane muter ke kulon munggah. Bareng wis ning dhuwur manahi sing lagi njupuki. Ya penake ra karuan. Walhasil akhirnya wong Islam keyo. Yo mergo saking pintere strategine Khalid. Artinya medune wong Islam saka dhuwur gunung. Niku disepuro pangeran. Mergo Allah pirsa ora krana nyulayani nabi. Dadi niate medun ora krana nantang nabi. Nabi kan ngendikan piye wae aja medun kok gunung. Tapi ketika sahabat nyatane medun, Allah maklum. Mergo medune ra niat bantah nabi, mok mripate ijo roh duwe. Paham ya? Jadi saya itu beda partai, itu ora krana nglawan kiai ini, ndelok prospek. Mergo nak melok partai kiai ini mau anggota, nak melok partai anyar nak menawa dadi pengurus. Ngono iku wis ana sejarah iki, wis kuno. Mulane Allah rada maklumi, ora pati diseneni teman-teman. Mergo medune kok gunung ora niat nantang nabi. Mok mripate ijo rawone ora terbersit niat nantang nabi, pokoke spontanitas rawone Muhammad medun. Jadi spontanitas mergo ana sing nawani partai prospek melok ora niat nglawan kiai. Mboten enten banian nglawan mboten enten. Ora dipasukno. Paham ya? Niku wis kuno sejarah. Wah, akhirnya Khalid bin Walid wis ning dhuwur karek manahe. Akhirnya wong Islam ke bareng Khalid bin Walid masuk Islam. Iki pentingnya mantan gendul. Dekne tobaté apik itu. Sumpah, ya Allah. Sebagaimana saat saya kafir membunuh banyak umat Islam, sekarang saya saat muslim harus sebanyak mungkin bunuh wong kafir. Tobat sumpah pertama ini ngono yen sumpah gento. Sumpah pertama ora pedak wae tahajud. Sumpah preman nak ngoten lho, sumpah gaya Ya Allah, karena saya saat kafir sering bantai umat Islam, tobatku loh saat muslim sering bantai wong kafir. Akhirnya dia semangatnya rakaruan nak perang, semangat bang. Yo dibuteni tenan pasukan Islam semenjak dipimpin Khalid bin Walid. Wong tahu Nabi ku jajal tahu perang dipimpin sahabat soleh. Jadi ku Ubaidillah bin Jarrah. Niku yo keok dipimpin sapa neh yo keok. Akhirnya Nabi terpaksa ngeculno mantan preman Khalid bin Walid. Jadi Nabi piyambak secara moral keagamaan yo ora seneng panglima dipimpin Khalid. Mergo killer. Pembunuh. Tapi bareng dipimpin wong soleh, misalnya pasukan dengan Mustafa maju nak rawan kalah. Rawan kalah. Lho yo kalah tenan, wong Islam lu kalah tenan. Deng pindho mati terus panglimane. Akhirnya Nabi ngongkon Khalid, yo menang akhirnya. Ya mantan preman sebut bayang to nyali perang iki. Wong mantan gen. Akhirnya Khalid bin Walid terus jadi panglima. Lah sing anti itu cerita zaman Khalifah Umar, di zaman Rasulullah. Khalid bin Walid itu selalu jadi panglima ning akhir-akhir Rasulullah. Tapi pas Sayyidina Umar jadi khalifah, Khalid bin Walid dipecat. Gak jadi panglima lho. Ketika Umar ditanya, apakah engkau mecat Khalid karena benci, karena masalah pribadi? Enggak. Mergo Khalid nak mimpin kakean sing terbunuh. Mergo sesama mantan preman itu roh mentale. Jadi kowe ya do kaget nek ana mantan kiai atau kiai kok dibilo mati-matian mbek preman-preman. Mergo sejarah itu berulang. Terus berulang meneh ning cerita wali sapa. Iku terkenal ini sejarah
Kali Jogo mantan preman, mantan bajingan. Bareng diwalekno mbek Sunan Bonang itu jadi panglima perang. Akhirnya Demak Bintoro jadi negara. Mergo panglimane ya mantan preman. Negara Islam itu kanjar sampai mantan. Lha iku dari pangeran wong saiki wis tobat wa aslaha sagep ae Pak Andau Ghafurur Rahim. Mboten nang ora ilmu iki pokoke ngono. Kok repot. Wae sekolah terus naik soalnya mau ikut cerita. Kena apa urutane ayat kok wa idza ja'akal ladina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kata rabbukum ala nafsihir rahmah. Terus mergo annahu man amila minkum su'am bi jahalatin tsumma ba'di wa aslaha fa annahu ghafurur. Terus wa kadzalika tafsirul ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Jadi ini urut kados wau. Lah kenapa demikian Muhammad? Karena setelah preman itu menjadi Islam, tentu beda preman yang sekarang ya tetap preman. Jadi karena Umar sudah Islam, Khalid wis Islam, tentu beda yang sedang atau yang tetap kafir. Dengan demikian wis jelas endi sing wis tobat, lan endi sing tetap melok sabilul mujrim. Paham ya? Sebab itu dengan penjelasan ini maka jelas mas kowe roh bedane ndi sing mantan gendo saiki wis iman, ndi sing gendo tetep gendo. Iku jenenge walitas tadina tabilun. Terus kul ini nuhidu terus normal. Sebab gendo sing wis tobat, iku artine gendo-gendo sing wis ora nglakoni musyrik. Yaiku wis ora nyembah berhala, gak nyembah hubal, gak nyembah lata kalian Uzza. Ini jenenge karena itu syariat utama Islam itu melawan kemusyrikan. Kulla at-tabi wa. Maka tokoh-tokoh Quraisy ijek musyrik aku tetep ora anut. Mergo aku nak anut melok sesat. Qad lalu idza wa ma ana minal. Mun kula terusaken langsung mau niku saat iki. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar law anna inti. Tok niku wae wa inda lan iku ing ngersane Allah taala mafatul ghaibi utawi pira-pira kunci kegaiban. Koja itu tegese pira-pira khazanah kegaiban. Awit turuku utawa pira-pira dalan. Awemu silatu ingkang numekano ila ini maring kartiru. Layak lamu illa. Ora ngerti ha ing mafatul ghaibi sapa ilah kecuali Allah. Masalah kok itu sing pirsa namung apa? Wa ya utawi basa iku wae bae al satu barang 5 fi qaulihi ing dalam dawuh Allah taala inna waha indahu musta. Inna waha satana Allah indahu ing ngersane Allah ing saat utawi ilmu tentang kiamat. Jadi ku inna waha indahu musta wa yunzirul wa tawaya alamu mafil arham wa ma tadri nafsu madza taksibun apa? Wa ma tadri nafsu bi ajardin. Inna waha alimun apa? Niku 5, niku tentang apa? Misteri Tuhan niku 5 tentang kiamat, orang mati di mana, tentang hujan dan sebagainya. Jadi wong eno ditambahi misteri Tuhan itu 5, tapi semenjak ada Gus Dur jadi 6. Ada Gus Dur sering diteka-teki di kalau tidak diguyoni tiang-tiang misteri ini pangeran nak mau 5 lah Gus ning Quran. Iyalah ya saiki tambah sitok apa Gus Dur. Jadi termasuk misteri apa? Sajane iki penting Gus Dur tok. Ngomong ra jelas misteri apa? Tuhan. Ngomong ra jelas sampean kula bareng masuk misteri Tuhan. Oh, dan menungso ning donya wis laibun walawun, teka-teki kabeh. Wong kudu nurut ulama. Wabe kiai sing sedang sponsor PKB, wong kudu anut ulama. Mumpun Mbah, ndarek ulama kula. Tepaan ulama sing kula nut PKNU, Mbah. Jare kiai PKNU ya wong kudu anut ulama. Kalau pun anak ulama kan, lawan bahkan sekolah nut kok P3 atau PKB, nah ulama pun ulama, tapi tepat bener jenengan. Jadi cara dia mati ya bingung no. Jadi anak ulama, saya dia gitu ulama, dunia penuh misteri. Mana bener lagu ini Haddad Ali ini misteri. Kadang bunga sing indah malah berduri, sing ora abune rae tak ora berduri. Jadi mana pangeran gawe aturan iki ngoten iki. Iku wae karo mafate kuwi iki layak lagu apa? Illallah. Kulo nanti mikir ayat iki. Syariat sampai terdiri pangeran.
niku kudu bareng. Senajan to orang arah kumpul, tapi kudu bareng. Misalnya ngeten. Misalnya wong iku nak dalu apike ning jero omah. Mergo waja'alna laila libasan waja'alna nahara napa? Nah, tapi umpama ora ana wong kedonyan tukang ojek ora ana warung dalu ya susah tenan urip. Mulane kedonyan iki apik, sing elek maksiat. Gara-gara wong kedonyan tuku ngojek dalu-dalu, akhire lunga dalu-dalu iso mulih mergo ana tukang ojek. Mergo ana wong kedonyan malah sampean susah nek mulih ape lunga. Gara-gara wong kedonyan akeh taksi, akeh macam-macam. Akhire kuwi lu duwe iki penak-penak. Mergo akeh wong kedonyan. Mulane Imam Ghazali cerita teng Ihya jujur. Atas nama ilmu tasawuf kita nglawan wong kedonyan, tapi kowe aja geman takok pangeran kene apa akeh wong kedonyan. Mergo pangeran sing pirsa hikmah dari Imam Ghazali. Gara-gara wong kedonyan akeh lapangan kerja, akeh aktivitas ekonomi. Tapi ketika kowe mulai wong kedonyan, wae mau kok mulai wong kedonyan, aku mau apa? Gara-gara pilihan presiden langsung, bupati langsung, kiai-kiai do tukaran. Tapi umpama ora langsung kiai ora entuk jeb ngono to. Kiai butuh pendapatan, butuh selera, butuh ya pokoke butuh wong urip. Cara nakune wali wasor. Kabeh wong iki kepentingan. Ojo takokno mbek pangeran layus alu amma ya falu wa hum. Nah, secara teori banyak pilihan langsung tentu banyak konflik di tingkat grassroots. Tapi dengan pilihan langsung banyak uang jadi uang. Nah, calon bupati ya sowan nganti ning gesek-gesek desa. Mungkin ana pilihan langsung nang arah ya iso payu. Makane terus akhirnya ana wong mutung ambil hikmahnya. Ambil hikmahnya maksudnya piye? Hikmah artine piye ku apa-apa. Tapi kalau termasuk misteri barang goib layak alamuhan apa? Lah, goib percaya be pangeran, goib baik-baik saja, tidak ada apa-apa. Wa alamulan bersosok Allah wa yang perkara. Ya bisu kang timbul apa mafil baring dalam daratan ilkifar bil daratan wal fahilan tausan. Ayat surat ing dalam biro-biro pintu alam kang alal anhar kang ing atas biro-biro sungai. Wa mata tutulan ora gugur apa min warakotin. Apa saking daun apa wae. Min temin zaidatun zaidah. Illa ya alam habitu alih bersasau Allah yang lebih gelap. Napa jenis wala abadin nan ora bisian di hulumatil ardi yang dalam biro-biro petengnya bumi. Wala rosbin nan ora barang sing teles. Wala yasisin nan ora barang sing garing. Atpun ala warakotin. Tapi dawuh-dawuh wala abadin satu musim diatokna nih dawuh warakotin. Illa bisa mungkin kecuali dalam kitab mungkin yang jelas. Bahwa dari kitab mungkin wa Allahul mahfud wal istisna'u dari istisna' badal istimal itu badal istimal minal istisna' dan istisna' apa belau kang sebelumnya iki lagi